Bismillahirrahmanirrahim. Babul li'ani utawi kebeben dalam mergalakeun li'an. Yaqulu ngucap ieu jawaj arba'an kalawan papat innal qadiya lamun marentah sapa hakim amar tegese marentah ieu qadi. Idza jina tatkala aina ngadakwa jina ieu jawaj zaujatahu ing pamajikanna ieu si jawaj anha saking aina zaujatahu ing pamajikanna jawaj anha saking jaujah istaharat au anha atawa saking jaujah istaharat narima masyhur ieu istaharat narima masyhur ieu beja ieu si jaujah kadinya awe berita nama beja au ulkiko au alhaqo atawa nemu akan ieu si qadi atipla ing bocah biha kalawan jawaj tawaki ulhika atawa ditemu akan atiplu opo bocah biha saking jawajah minazina saking zina asadu nyaksian ingsun billahi demi Allah la sodikun yakti iku yakti benar ana utawi ingsun bima ing dalam barang romai tuha ngadalih ingsun ing jaujah bihi kalawan emak wana lan satuhuna iki bocah da kang iki wa anaza lan satuhuna iki bocah laisa ikrano ieu siza mani iku tetep saking ayeuna cimani ingsun mani nya mah mini iku tetep saking ingsun khomisan halai kang 5 annala na satuhune laknat alaihi iku tetep ing atas jawaj min kholiqihin saking pangeran kang ngadamel ayeuna jawaj inal kajiba lamun tah goroh ieu si jawaj yusyiro hale isyara ieu jawaj intah du lamun hadir ieu si jaujah laha maring jaujah tahdurnya intah du lamun tah hadir ieu si jaujah laha kadue laha maring jaujah mukhotoban hale kang mituturi au sumiat atawa disebut ieu jaujah wa ya ta ieu jaujah takulu iku ngucap jaujah arbaan kalawan 4 kali ngucap asyhadu billahi kala kadzibdan yakti ingsun demi Allah lakizban yakti kalawan goroh idda'a ngadakwa ieu jawaj pima ing dalam barang roma ngadali ieu si jawaj wa khamisan ing dalam balinan kang kaping 5 bil godabi kalawan nyebut babenden Allah dina sodikon lamun ana isi jawaj iku kang benar pi maroma ing dalam barang kang ngadali jawaj minal kajibi bayana saking goroh wasunalan dan sunatkan ieu li'an bil jami'ing dalam masjid jami' indal minbar sanding mimbar
bimajma'in lan ayana kalau ing dalam arape bimajma'in ing dalam arape wong akeh an bairi saking wong papat lam yanzuli kang ora kurang ieu si majma' wa khawafa lan memadani al hakimu saka hakim hina yunhihi ing dalam mangsane ngarampungkeun ya hakim ing lian al kula ing sakabehe ma'awad iyadin sumerta nalehkeun tangan min paukipihi saking sadukur aina cangkeme kulun wabil li'anihi lan sabab li'ane jawaj intapa ilang anhu saking jawaj anna sabu apa sabab anak wahaduhu lan hade iya si jawaj lakin tetapi ne alaiha ing atase jawajah qad wajab teman-teman wajib jihad wa hurmatun lan utawi sifat haram bainahuma ing dalam antara jauj lan jaujah ta'abadat iku langgeng ieu hurmah wasyataro lan aina padu al mahru apa mas kawin wa ukhtu lan utawi dulur jaujah kulilat iku dihalalkeun ieu ukhtu wa beli ani halan iku tetap sebab li ane jauh sukutul hadi utawi gugure had ane jina saking jina min hamlihas bayane saking aina rajmiha bayane saking ngaranjame ieu jauh jildi atau ngajilid babul ida utawi iki kebing dalam martelakeun ida limauti jaujiha utawi ida jauja karena maut bojo lanange jauja walau min qabil wati sanajan anane maut iku tetep sadurung wati bistigmali wadil hamli iku tetep kalawan sampurnane lahir petengan yamkinu kang gongang ya hamal mendi datin saking wong kang duwe hak ida pa info geda maka lamun disepikeun ya hamal pasul saamin maka utawi 1/3 tahun qabla asrin kang tetep ing dalam sadurung 10 dina tas taid pasusu maka utawi 1/3 nya tadi tahun tas taid iku ngalakoni idah ya si jaujah min huratin bayani saking edan merdeka wanis bualan utawi saparone ida min alamati saking amat wali talaki lan utawi ida karena talak wali talaki lan iku tetep wali talaknya lan iku utawi ida karena talak kayak gitu utawi ida karena talak pada wati sawasawati tasamah tamamah kang nyampurnakeun si jawaj ing wati bil wadi ku tetep sabab ngalahirkeun petengan in yupqad lamun disepikeun dia hamal parub usanati maka saparapat tahun minal hurati saking wedan merdeka walis buhalan saparone rubus sita sanah min amati saking amat ilam tahida lamun orana hadiah huralan amat awa iyasun atawa apa pegat hala kelepas saking lepas idah lakin tatapine syahra ini kalawan 2 bulan al-ima utai pira-pira amat aula iku leuwih utama salah suatu harin atharin utawi 3 sucian huratin kadue idahe wong kang merdeka tahid kang sok hadiah si hurah walamadu utawi amat isnani kurang sucian lepak ditabidi karena orang nonone ayana bisa diparo ya hamil ini tetap kadewe dan kang hamil wadati rojatin lan wedong kang anduene sifat watengah anu sifat petengan sifat aina reuneuh dirujuk mu'an utawi perbiayaan urip wadatu idati utawi wedon kang anduene idatu lazimu iku tetep ya ida asakan ing umah sukna aisul pirok sakira-kira utawi panggonan ikuti nemu lal hajati ora karena butuh atau ing papanganan wa khopiha lan wedidate idah nafsah ing awake wa malan hartane ka in hidam kaya den wehi umah walil wapatilan karena wafat jawaj atibu utawi
nganggo wangi wa tazayyun lan papaes yahrumi iku haram ieu tiblan tazayyun kasyari kaya ngalangan rambut palaisa maka ora ana ieu sari yudhanu iku dilengani ieu sya'ar babul istibra utawi kep ing dalam martalakeun istibra in yatra lamun tanyarta kamil ku amatin apa ngameli kamat payarumu maka haram alai ngatasi milku al istimta wa pengalap susukaan balias tadimu balik tangaladen ieu si milku wa halalan halal gairawati apa salen wati mendi sabiin saking wong kang anduweni sifat diboyong au halaka atawa mati asaidu sapa gustine badal wati dalam sosewati qabla zawajiha ing dalam sadurung nikah kene amat biwad ihamilin kalawan ngalahirkeun ayeuna kang petang law min zina sanajan anane hamil iku saking zina wahidatin tauhid lihailin kadue wedon kang ora meteng wastabri lan murih bersih sira data asyuriin amat kang anduweni ayeuna asyur bisyahrin kalawan sabulan wandub lan nganjurkeun sira lisyaril irsi kadue wong kang tuku amat kang ditikah ayas tabri ngarep yen ta amrih istibro yasyaril irsi babu roda utawi ki kebeng dalam martalakeun roda mina banatitisi iku tetep saking wedon kang umur 9 tahun ditiplin maring bocah duna halaini kang tetep ing dalam ayeuna di bawah 2 tahun khamsu rodaatin utawi 5 kali pira-pira nyusuan kuna ing dalam kene-kene ibnata mutaparikotin kang pisah-pisah yusy khamsu sayyarat hak ngajadikeun ieu khamsu rodaah ing murdiah amah ingkang dadi biange tiplu wajaha lan bojone murdiah aban ingkang dadi bapane akho lan ing dulure jawaj amah ingkang dadi pamane tiplu tusbitu netepkeun ieu rodaah tahariman ing haram nikah kamadin kaya kang geus kalewat pinikah ing dalam bab nikah wa nadarun lan utawi naliti wal khalwatu lan persepen bada bida kalawan sabab iki rodo yubahu ikudin benangkeun ieu nadar lanata ada ora bisa ngalewati hurmatu apa hukum haram ila usuli tiplin maring tuane bocah wala tasrilan orang ngalewat ya hurmah li tahrimil pusul kadue harame pira-pira anak babu napaka utawi kikab ing dalam martalakeun napaka mudani utawi rangmut li jawjati kadue bojo wedan pardun iku kawajib pardul musir iku kawajiban wong kang mampu yen makanat lamun tangongangkeun awake ieu si jawjah wal mudulan utawi sama satu mud pardul musir iku kawajiban wong kang angel sulit miskin mudun utawi satu mud wanis dan sapara mutawasitun iku kawajiban wong kang majana mutawasitul yadi majana min hubin bayane saking min hubi kutil golibi bayane hale tetap saking bibijian kekuatan kang galipil balading dalam daerah wal udmulan utawi lalau walah mulan daging kaadatil baladi ku tetap kaya kaprahe penduduk daerah wayuh dimulan gawe pelayan aroi pata ing bojo aroi patal kodi ing bojo kang luhur pangkate ahadun sapa wong sawiji walahalan iku tetep kadue jawjah kumarun utawi tiung wa komisun lan kulambe kurung gamis walibas lan pakaian bihab siadati kalawan ngitung-ngitung pengadatan wa pisui pilan ikataping dalam waktu ketiga madas utawi sendal kasut dina imah kasut wa mislu lan samacame madas majubatin semerta jumlah jubah pas lasyata ing dalam masa mendung
wa tabiri lan milang sira ngadata ing pengadatan jinsan apane saking ara-ara jenis sabata kang tetep di jenis walahu lan ing tingkah jaoj fi lainiha ing dalam lemase panganggo wa kurilo lan ditetepkeun alpasu wa kurilo badal minu ditokid Indonesia wa qarraranya wa kuriro wa kurilo lan ditetepkeun alpashu apa pasah bil kodi kalawan kodi laha kadue jawjah in asaro lamun dari pakir i jawj an kutiha saking kekuatane jawjah au kiswatin atawa kisbah au manjili atawa umah salah satu ayam ing dalam telu piro-piro dina gitu liak sol mahal kadue leuwih akeh salah satu ayam kita salah su ayam utawi telu piro-piro dina laksol mahal iku tetep kadue leuwih akeh aina mahal teh nanti nyerenteaken empokkeun wal pasulan wenang pasa qabla wating dalam sadurung wati jauja bil marhiri kalawan sabab mas kawin wab rud lan mardukeun sira kipayatan kalawan padu kipayah ala diyasri ing atase kang anduweni sugih li aslin maring bapa au parin atawa anak lipakrin kena pakir sohaha kang ngarewangi ieu pakir lal pari ora anak in yablug lamunus balik ieu paru walamun muktasiban lan ora aina hale kang bisa kasab lidabatin iku tetep kade hayawan kodurun utawi ukuran aina papanganan kapaha kang dukupi ieu kodrun ing dabah kaloki kaya abi kaya wala yukallipa lan ora diperdih ieu dabah lan rokik siwa syaining salian sawiji-wiji yuti kang kuat ieu dabah atawa rokik ing syai kabul hadana utawi kikab ing dalam martelakeun ngurus bocah pasar tualan utawi syarat hadona huriyatun iku sifat merdeka wa akulun dua akal muslimatun lan aina Islam hai sukada isa kira-kira iku tetap aina ikilah iki muslimah atiplu utawi bocah aminatun turkang dipercaya watur diulan nyusoni arrodi ing bocah kang disusuan umun sopo biange pa mahatuha maka utawi biange jamila tak jami'ana hale sakabehe kudimat iku den dinginkeun ieu kulun minal pa ummahatuha pal abu maka kari-kari bapa pa ummahatul abi maka kari-kari piro-piro biang kang tetep kadue bapa pal jadu maka kari-kari aki pawalidun maka kari-kari piro-piro biang aki pawalidatu piro-piro biang aki pawalidatul jadi maka kari-kari piro-piro biang aki pama maka kari-kari barang lil abawain karena kadue bapa biang yuradu kang dilahirkeun dia sima wa badahu lan ing dalam sose mayuladu al kholatu wa ba'dama lan dikutep ing sose mayuladu al kholatu te piro-piro bibi saking biang sumal waladu liwalidin maka kari-kari anak kang tetep kadue anak lil abawain kang kadue piro-piro bapa biang loro paliab maka kari-kari anak kadue sabapa sumabanatul walad maka kari-kari piro-piro anak wedon anak saking anak biang waladul umi intasab kang narima nasab ieu
yatluhu nyanding ing banatu waladi par ujadi opo anak aki lil aslain kang tetep kadu anak biang. Sumal paru maka kari anak aki min abin kang tetap saking bapa pa amatun maka kari bibiti lili karena biang. Pabintu kholati maka kari anak wedon bibi saking biang. Pabintu amah maka kari anak wedon paman tiplu. Waladu ammi maka kari anak paman. Haisu irsu ammah haisu irsun sakira-kira utawi warisan pamane tiplun ammah ikuti nemu iya irsu. Tuqaddamu den dinginkeun al unsa sapa wedon bikuli hali kalawan saban-saban tingkah. Akhwatuhu utawi piro-piro dulure wedon mahdun utawi piro-piro dulure mahdun. Aula iku leuwih utama minal akhwat tinimbang saking bibi. Wawaladun dan utawi bapa musafirun kang lunga linaklah karena pindah iku wenang mawa tiplu karena pindah iku wenang mawa tiplu. Awana kahat atawa nikah ieu biange tiplu li ghairi hadinin maring lalaki lanang lian wong kang ngarawat. Lahu maring tiplu wa indi mayyiz lan lamun ta pinter ieu mahdun. Wa abahu lan milih ieu mahdun ing bapane mahdun. Itarahu tegese milih ieu mahdun ing bapa ya kuduhu maka ngalap ieu abun ing mahdun. Wa umulan utawi biange laha iku tetep kadue umun azyadah utawi azyarah utawi berkunjung. Allahu